budaya. Raucek Berdawijaya, Mas Kari. Iya. Ayo dong. Ayo Mas. Masuk. Ayo. Iya, os. Aku kepen ditetamu kaya ngati. Iya. Iya. Becak kaya Kok mboten senjak to? Enggak tuh ya gone iki mau sik nabung. Oh, sik nabung. Sik repot. Nah, seenggaknya ditunda dulu. Ini nanti ada permintaan dari Bapak Kepala Desa. Pripun? Pak Nyono. Pak Nyono, piyantune ingkang Iku pundi? nek kono nduk kok diparani rono ya. Oke. Kok sabare lagu iki langsung dijarani ya, to ya. Ya. Oke. Sak dadine. Niki iwak cucok? Lanjut. Kledang kait teko. Ya. Hehe.
jane iki semangat. Lah nggih. Ngono mau ana telu liwat. Dadi menang kabeh. Ngono kan ketara lek tas oleh THR. Iya. Ngene iki ketara lek tas lek ngopeni. Oh ngoten. Alhamdulillah niki mau. Carete sing ilang wis dibalekne sak gelase. Mulane iki mau ya semangat. Ya ampun. Ya ampun. Ya. Iwak cucok. Lanjut. Permintaan Mbak Lurah, Nano. Hei. Nggih. Gayane, Dok. Was. Sak dadine. Heka, heka. Hake, hake. Heka, heka. Au. Ah. Sama. Dulu dua dhisik. Ayo